Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya wa din. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد الآية أما بعد Hadratul kiram katur sagunging para alim para kiai sesepuh dalah bini sepuh ingkang tuhu kinabekten mliginipun katur panjenenganipun pepundhen kula inggih panjenenganipun Bapak Ki Ahmad Sokeh alladzi sami'na wa karramna ugi sedaya para kiai ingkang rawuh wonten ing dalu punika ingkang boten saged kula sebataken asmanipun setunggal baka setunggal boten ateges ngirangi tata tuwin trapsila sedaya ingkang tansah kula takzimaken. Ugi boten kasupen dumateng sahibud dakwah nggih panjenenganipun Bapak Ainul Yakin dalasan Ibu Warni ingkang kula hormati boten kasupen dumateng para priyagung pangemban-pangembating praja ingkang minangka dados pandam-pandaming para kala dasih ingkang pantes katuran sagunging pakurmatan utaminipun katur panjenenganipun Bapak Kepala Desa Jatimulyo nggih panjenenganipun Bapak Koso Sarjana Hukum dalah sedaya staf bawahan ugi rekan kerja ingkang tansah kala taati menggah dawuh saha peraturan-peraturanipun ugi boten kasupen dumateng kanca-kanca Jamiah Sholawat Pesona Nusantara Tambakrejo yang kami banggakan ugi dumateng adik-adik santri ugi wali santri ingkang hadir wonten wekdal dalu punika ingkang bagya mulya dalah sedaya para rawuh kakung mewah putri tamu undangan ingkang tuhu kinurmatan. Saderengipun sumangga kawula dalah panjenengan sami tansah ngaturaken raos syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Ingkang punapa Allah sampun paring pinten-pinten karahmatan kanikmatan taufik dan hinayahipun katitik wonten ing wekdal dalu punika kula dalah panjenengan sami taksih tinagdharaken makempal manunggal fi hadzal majlis kadi kawontenan sihahul afiyah dhahiran wa batinan mugi-mugi sedaya kenikmatan ingkang sampun tumanduk dumateng panjenengan dalasan kula boten kapungkel fi hadzal saah lakinnaha mutawabah mulazamah ila yaumil qiyamah amin Allahumma amin. Kapinggalipun salatullah wassalamuhu mugi tetep katuraken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam titahlin angkung ingkang tansah kita antu-antu menggah syafaatipun benjang wonten ing yaumil qiyamah pramila kanthi wasilah wasan salawat Allahumma shalli ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Mugi-mugi kula dalah panjenengan sami tansah dipundhaken minangka umatipun Rasulullah ing tembe wingkingipun benjang wonten ing yaumil qiyamah pikantuk syafaatul uzma amin Allahumma amin. Salajengipun kawula wonten ing mriki minangkani pranata adicara wontenipun acara susuna wontenipun acara tasyakuran ugi khatmil Quran juz 3 dosa wonten wekdal dalu punika ananging sedaya saderengipun acara wonten wekdal dalu punika kawiwitan wonten mriki langkung rumiyin kala badhe maosaken menggah rerencening ditilaksana adicara wonten wekdal dalu punika ingkang sampun karacik dene kadang keluarga. Acara ingkang angka sepindah pambuka kalajengaken acara ingkang angka kalih waosan ayat-ayat suci Al-Qur'an. Sambutan taidawuh pangandikan saking Sahibul Bait minangkani tata laksana adicara ingkang angka 3 kalajengaken acara ingkang angka sekawan nggih menika khatmil Quran bin Nazar juz 30 ingkang insyaallah mangke badhe kawaos Ananda Abi Manyu Al Faqih atmaja kakung saking panjenenganipun Bapak Ainul Yakin ugi Ibu Warni.
Acara ingkang angka gangsal inggih menika istirahat, kalajengaken acara ingkang angka 6 inggih menika waosan maulid ugi gema sholawat ugi mauidhah hasanah ingkang insyaallah mangke badhe kawedhar sabda dari panjenenganipun akhinal karim Ustadz Shodiq. Kalajengaken acara ingkang angka 7 inggih menika doa penutup. Para rawuh kakung mewah putri ingkang tuhu kinurmatan ngingeti wekdal ingkang sampun tungkap dalu sumangga acara wonten wekdal dalu punika kita bikak sesarengan kanthi waosan umul kitab lidzaillah adi syafaat rasulillah lihat janatus salihah birokalis salihah al-fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Matur suwun kula aturaken mugi-mugi kanthi barokahipun waosan suratul Fatihah acara wonten ing dalu punika saged kalampah kanthi lancar boten wonten pambengan setunggal punapa amin ya rabbal alamin. Kalajengaken acara ingkang kekalih inggih menika waosan ayat-ayat suci Al-Qur'an ingkang badhe kawaos dening panjenenganipun akhinal karim Ustadz Hanif. Katur panjenenganipun kula aturaken sallu ala nabi Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna Ibrahim kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal musyrikin syakiran li an'umih ijtabahu wa hadahu ila siratin mustaqim wa atainahu fid dunya hasanah wa innahu fil akhirati laminas salihin. Summa awhayna ilayka anittabi' millata Ibrahim hanifa wa ma kana musyrikin. Innama ju'ila as-sabtu 'ala alladhina ikhtalafu fihi wa inna rabbaka la yahkumu bainahum yawmal qiyamati fima kanu fihi yakhtalifun.
بالحكمة ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين صدق الله العظيم. العفو منكم ثم السلام عليكم warahmatullahi wabarakatuh.